suruh munyuk. Ae ae. Salah ndang atus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Remino, guys. Yuk. Mbak Hadi mang tak WA dek ora dianu. Apa? Mau disanggup ora? Heh? Mbak Hadi mang lu disanggup ora mong. Gimana? Yo lesu wae. Ora ge yo. Bangun. Ora usah dolan ku. Engko cek tes TPA-ne aja ta ki. Kaki, guys. Jangan malas-malesan kamu. Ini kaki kok. Pemirsa, sarapan pagi. Nasi pecel telung ini. Jadi. Ini tak akan milih sego pecel apa sego kuning. Biar kue kuning. Sego pecel. Iki mang cara kue milih sego kuning, bukan sego pecel. Jamu buk gue pura jamannya. Rugi dong, enggak sih. Ya ya, sego campur. Ini. Enak lho duit lho. Lho lah pemirsa. Patang ini. Sego. Wan antri mah guys, aku tunggu patang antri. Jadi yang berarti wakil, mari rasa nyelak. Aku juga nanti jadi wakah. Ya, jangan kok nak keri bis. Rangare. Undak ingko lo jam kos. Mau di ini aku ya. Kasih kok no. Ayah kerja ini kalau tuh baik ubah ya. Malah kayak sarapan. Kecembah ding. Pas perai kalah. Jangan ngono pemirsa. Selak-selak bang. Boya. Kamu enggak ngono. Aku bangun. Aku sih ngono. Aku sih cita terus aku ngono pemirsa. Lek-lek tinggal aku arah mulai-mulai aku yang ngono. Ayah itu nak pendang kerja. Gue udah kayak seneng sego kuning, enak apa itu? Enak kering. Tapi kayak enak lawan, lawan dok guys. Enggak mau. Kurang ya. Sego kuning kurang? Lawa. Oh lawa kurang, dia lawa 2. 3 enggak 3. Ini. Nek tuku tambahan nih dong. Ngombenya nih? Ini udah nih. Gak sudah pray guys. Yo. Biasanya ki nek zaman dhisik, nek kelas 6 ujian ini pray. Harap tenang ada ujian. Biasanya ono kan. Penak ya kowe. Sekolah kudu dhisik oh. Heeh. Saiki mbah piye? Makane amal ngene nek kuwi WA aku kuwi amal. Iya. Sesuk vino mlebu orang. Mlebu, mlebu aku ngono. Tak kira prei, lah jenem aku ngono guys. Lah yo mlebu iki ngono. Yo. Tapi mlebu kabeh. SMP Pak lah kan gak podo dok ujian iki. Ujian iki SMA dhisik wis nek nane. Bapake bareng anu. Bareng SMP Katolik, Kak. Heeh, enggak. SMA aku nek ujian bareng kalau pas anu poso. Bareng SMA bar ujian terus sampe. Engko sampe bar lagi SD iki nguring-nguringan. Ora gek tes. Pedes apa piye? Nah, Mas Alvin dek ni yang ini tak tak kau. Mas besok Senin ujian. Ya. Mungkin.
tadi saya jeneng ujian gak bareng, SMP SD SMA gak bareng, SMA dulu, SMP baru SMP, SD TK, TK kayaknya. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi, oke? Okay. Katen je, saya anu tak terus belanja gini macam, kira tragedi di bumi guys. Kira tekok tika. Pena pindang cing. Hello, Rene. Ala, dua terlalu tak pak ni bah. Ni bah tak pak ni bah. Rene bah. Rene bah. Pindang mak ja. Gede apa cilik? Delok kuwi pindang sak piro iki? Iki lho, jono ta. Iki lho kangkung iki. Cing. Aku wes. Jono iki. Lah blonjo ning kene, kuwi blonjo ning kono dhewe. Aku langsung nang anu, biasanya aku ngombar. Wih, yo pindange gede, guys. Wih. Pindange gede, guys. Gede lho, guys. Moga tau aku pindang kuwi tongkol kok. Mak ja berangkat sapan, Mak? belum ngerti. Macam duh. Ngawur-ngawur koyo ngawur bensin. Ngawur-ngawur ngono. Ajawur bensin nek kowe men golek dhuwit terus. Rai guys nek pensiun. Sing yo apa sing terus sing bukakno sing jajal sing. Aku tak ajak nang rene mek apa? Tenan. Sing ngatur momot lha sing ajeng kita gak momot. Heeh, ketoke. Masa? Nah, masa kapan sih? Sekuin jalan? Wah, gede-gede ya. Tapi biasanya apa yang ada di sini? Biasanya? Mulanya ya, hawa ruang jendrah naik maja HP bedel. Ya, tapi gak tau ngomong sih. Gak tau apa sih. Ini orang roh, ada orang ramai. Wow. Wong anggar pacarannya yang ngunik ini. Iya, ada orang jalan-jalan deh. Iya, ada orang. Oh, ini rapor coyo ya, cing. Kilo Mir, agar-agar Mir. Ya, mak bolong sih, cing, mak aja. Ya, ben. Gudi, ya. Tongkol, ya. Salam. Salam. Enak salam. Lombok, mak aku, mak. Gak ada lombok, itu lupa aku, ya. Nek gudi piro? 10.000 nek gedhe. Tapi kan gak remuk. Iya toh. Iya. Ku lho dimur. Apa toh? Kayak dia aku dhe jagunge siji dhe. Kok pengen aku ketoke dibakwan eh. Mau dibakwan. 10.000 saiki lho aku ndek nyek. Kasih 500 lho 10.000. Ya iya, ya wis aku tuku. Sadah. Bu iki piro 500 salah ngopo ngomongi. Kok Pak Gogot? 500. Ya awak murah meneh, Bu. Apa ki? Ndi? Kira. Kira Pak, ncing Pak. Jere mbok goleki. Kira ncing. Asik. Asik. Ora enek. Jagung sing cilik apa? Yo dhek sak pentel-pentel. Jagung Jawa. Jagung 16 kok. Lah kuwi gedhe sitok lah gak apa aku. Belanja. Ora ndak apa. Aku wis tekan ngene ndak iki. Kuwi 500. Nek sapa. Padahal iki nang ngene jeng. Lah kuwi sing ngono ta? Ya murah ya. Aku tak iso koyo ngene. Eh, Mak Ja iki paket piro? Paket nemu. Tuku paket ta, guys? Murah iki. Lho ya. Mosok iki tomate entuk akeh iki. Heeh. Tuku paket 6.000 untuk lombok, bawang. Tomate tok 5.000 kok jane. Jane nganu. Jane tambahi brambang jane. Iya kayal neh iki. Kan paket lombok, blambang, bawang, tomat ngono. Ribet kok bujang. Murah kok malah pinuk. Tunggu kok enak penak. Kok terok. Jagung goreng paketan. Nyong, sing apik sih tok. Kira tak pilih nang ndi. Pinter kok iki. Pilih apa ndek ngiki sut kabeh. Kucing. Ora. Aku ya sita. Aku nyambel ndok ae tuh kangkung. Ya wes sing lemes sing. Kangkung mere lemes. Ben wes lah. Geng kok. Geng kok tak kei tepung. Suka. Enak. Anu, Mbok. Mak aja. Pilo. Aja. Mak kuwi lho, Mak. Ledri, Mak. 1.000. Sopo sing utahno?
Oke, aku ledri tok, guys. Tapi tak kenal 1000. 1000. Oh, 1000. Ya aku ledri sing kae. Dik iki aku ae. Kuwi kowe, lha kuwi kan sing akeh. Mak aja ngono, mak sampe nek nang kulon ke mosok emosi ngono ngene. Kayak enek sing nyeneni lipah, enek sing nyeneni encing ya, cing. Iki. Pelas neh. Iya, mbek lode. Dik iki kene apa? Dik iki melas asinan. Njaluk rabi dhe, Bur. Wis kape melas neh. Mak jak witung, mak jak. Kelan krai. Semangka 2. 7. Ambek iki. 13. 13 sampai 14, jagungnya 1, 16, pindangnya 1, 10,5, ya Allah Gusti, akeh. Jadi ini dewe kok sak menuk kae. Ya dhe tren nek gak tau blonjo yo ngene iki, engko nek blonjo yo ngono kuwi. Akeh, Mas. Wis sesuk nek ijek dipangan nek. Alah pret, wong kok dek bengi aku lho kelir kaliren ngene. Ya aku dek lesu ya, kowe iki yo ngono kuwi. Kok lo nek ditukokno lak rantek ngono, rantek tenan iki tak kon mangan wonge. Mas. Anu sego. Yo. Dek ne. Sah. Sudah selesai blonjo ini ya. Tepung sasa, terigu ya nek. Jagung, bakwan jagung. Ledri pre, sewu. Lombok gambang, lombok bawang tomat. Mbek semongko. Semongkone lho kok mang 7000, siji 4000, guys. Jangan tak buka eh. Mak Ja, semongkone tak buka ya. Nek rabang tak balikno lho. Beli duit pemirsa. Wonge kene lho. Nek gak abang tak balikno lho. Gak sido, Mak. Gak sido tak balikno. Abang. Kowe kok ngene dik terus tak ya ora apa-apa ya pemirsa. Pengen sing pindang kok, guys. Oh, lombok di nane kok sawah. Lombok ora tak lebu kulkas yang di nuane tak lebu kulkas guys, jadi ora bosok. Tak lebu no kulkas sih bosok no bos. Pindang 3,5 murah. Pindang salemeng 7000. Tapi aku gak tuku salam, tuku sing ku lho guys, biasa, pindang biasa mon ki kadang yang kue ijek, isi papat masak aku emang kok gini, esok ya aku udah pengen useng pindang ya aku. Bakar ubu kok sih makan kue ngono ciri pedesan. Lah wonge mangane sore tok, guys. Engko ngene iki sarapan mah wis tumbas. Awan mangan karo sore. Engko bengi ngono kuwi nek lesu mulih ke pasar tuku neh. Nek enak-enak cek yo ora tuku, guys. Ya wis pemirsa. Emang dadi keseruane ya. Anu, Mbak Deni apne nyanyi. Biasanya aku sing nyanyi ambek Hani nek prei. Kok tega ngono sore aku nyanyi ambek Hani. Emang isi kegabutan pemirsa, timbang wis bareng ngenten ngono kuwi. Yo nganu, dadi ne pikirane ge rodok fresh. Guys, keseruane ape masak oseng pindang. Jangan lupa klik komen dan subscribe, ojo lali di sini. Sebanyak-banyaknya di bawah, iklannya jadi skip dan terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ya dadah.